Request apa Bapak lagunya? Bapak, kenapa? Semuanya sia-sia, yang denger, ya? Sia-sia mengharap cintamu apa? Oh, buat Mas Jono. Sini ya naik bareng. Mana Jono, mana? Itu Bang Jono. Itu Jono, bukan ya, Jono. Juragane. Oke, dah singgih aap anggir bengi iit. Aap iit. Aduh, angel. Iya, monggo Pak Bu, sampun ke susu kondur, niki penyanyi niki ngangeni, weh luar biasa. Boten namung swantene jogete. Apa-apa bisa. Joget ada gede ya bisa, joget kayak pompa ya bisa. Nah, nyong nah gue sing joget lato-lato babies. Nyong sing siap nang kene gue areng ngringok kena. Tak lotak. Iya, dipan-pan aku li joget seru melawan ini nyeroni. Mangga Pak Wilujeng, alhamdulillah. Dalu-dalu Pak, jan nggih. Mangga sekesaken ngersakaken daharan. Ugi ngersakaken apa kemawon mangga wong jenenge ya wis lingsir. Ya wis garis kepenak. Wis ngono wae pada kepenak bae. Ku anggere wis pada bombong lega kersa munggah panggung ya ora ya kebangetan. Di guys ini sih spesial buat Bang Jono. Sini dong. Buat Mas Bayu. Berjuangan ku
Bayu joget dong. Ganjel tau, ganjel. Ganjel tau. Oh, ganjel. Iya. Semangat. Semangat banget, iya. Bene keri sih masalah ya. Kenapa? Bene pindu siki ya. Iya, iya. Ay, ureng. Ah, masa? Masa sih? Iya, pasangane. Anggar kaya kakek kudu didongak ngapan, Cien. Iya. Bersama Mas Rudinya. Mau duet sama Mas Rudi? Mas Rudi mau duet. Apa mau duet sama Mas Zair? Kenalkan duet sama teman saya Zair. Yang mana? Yang di situ, yang rambutnya panjang. Oh iya. Pintek lu gending. Pak Dernu pintek pintek lu gending. Ya, ada. Oke. Okay. Ada pintek lu gending? Ya bisa. Ya. Diaturkan sekarang ya. Bersama. Bersama. Aduh, hangelah, Jan. Aduh. Bisa. Padang rembulan. Padang kan aja ya, padang rembulan. Padang rembulan jane ya kena ya. Padang ya, rembulan. Tapi kayak mendung iki. Rembulane tanggal siji. Yen kepengin uripe lumayan. Siro kapis rekepo ngaji. Nah, kenapa? Itu ada yang akan mau kasih uang. Jarum-jarum. Sawerane ndi? Dalum. Yang kau dikasih jarum-jarum. Dalum. Siap. Langsung dikasih. Iya, bersama saudara Jengkong. Ini lagunya Perahu, kebujar dulu ya. Kebujar. Pantai lo gending dulu ya, iya. Nanti habis ini dikasih jarum-jarum. Pantai. Oke.
Berarti gue. Berarti kayak gini. Suara siji. Ringokna. Karepe kae angger nang kene lanang. Angger nang cengkong wadon. Digatekna. Suara lanang. Wadon. Oh, nang kene wedon. Wadon. Oh iya. Ganti. Suara lanang. Iya. Iya. Wes kudu apal. Angger ora apal, bayaranmu ilang. Ya sudah mas, orang itu ngisi sini teman. Kamu sudah di atas ya, harus sudah. Ya harus itu. Di utang nanti saya janjikan sendiri ya. Bersama saudara Dudi. Dudi. Pantai lo gending. Higasi. Dangdut sama eluk, dangdut ini kok terus nyengir ya. Jadi orang cocok. Aduh. Ngira-ngira ini lato-latonya. Amat gede. Silir-silir. Berarti nang kene sing ayu. Iya. Oh.
Gandengan ketone nyem weruh nang kene sebelah kene karo nang kene beda. Iya iya lha jarane nang kene nang kene gagak nang kene asu. Ya ane asu to. Ya maaf ya wong tua lambene nyanyak nyonyuk. Ya mboten napa-napa. Ya napa-napa mawon masa iki ora. Ih. Dari apa ki? Jarum-jarum. Yo kentong aku. Oke, terima kasih. Nembange sing kaya suarane ki ya. Suarane ki. Nyak lum nyak lum apa? Jarum-jarum arep entar apa? Asik. Aja bung golek tiba kecepet. Dituduk nak kae tanpa. Ampun. Terima kasih. Maning. Maning. Persis banget ramane golek ti anake kecepet. Jaman biyen. Jan yuk-yukan. Nggih.
kowe anggere gelarangan kayak gue nyong maras Bali nih. Mbok ditanggung jawab semetenge. Olo goro njeluk tondi. Ter. Dikapa kena kowe nang kana. Lah iki ditubruk, ditubruk. Iya, sedelak. Apane sing ditubruk? Burine. Anggo rogi nonton nang kana arep digoleki malah. Ketemune nang surga dibogan. Lho. Hah? Iya ke, gue jengkong gendrong ngepong kie, ngati-hati jengkong. Awas mbok tiba, pong. Hus, gitu neng malah mengene-ngene melu nyong, ngomong apa? Kisi gila sama kisi ngene-ngene? Apa iya? Ujar ku orang mesti kalari kok. Iya. Seng soyo delu, ara rasa biur kang lintang ku medap. Tetes. Sunyo lumrang gandaning puspita. Om. Wauto. Hah? Rampung urung wauto ki bocah kok malah aduh. Bubarna taningan kowe ya. Kocap kacarito. Gatut kocok mabur tanpa celono tanpa busono. Angele sing delengna kowe sing delengna. Buat cakar beda agar ngomong jelek sih orang kena. Oh, tetes nyolong rangkan dan yang puspita. Oh, wajah bos kagak dalu. Sing melekan wis pada kepengin melayu mergo kroswatisku melu lai sak tulito humel. Hei panjen wis tekan dadi ciri wanci angger wis wengi wonge padha ganti acarane mergo padha mirsani karo sindene dhewek-dhewek rupane siji kepengin disambung sing loro kepengin disanjung sambung lan sanjung gilir gumanti sing nganggo konde utawa paragola jeng ayu anggun nindita garep melayu ora sida. Kau takkan.
Dadi sekarang gadung. Kemutan tahun 80-an. Pripun? Ya gue nerima kena tabuhan kaya gue. Lagi pada ider nonton karo karo takon pindah. Kaya babaknya pira babak dengkude. Sebabak? Kepindah ngono ngetan. Gari pindah ngono ngidul. Munyeng digawa-gawang anor ngidul ngetan gula. Sing ditakok kena sebabaknya. Yeah. Sebabake iku apa? Sebabak maksudnya anggar selagu kuwi sebabak. Oh, seronde. Cara biyen anggar siki sebabake. Oh, sebabake. Ya anggar urung babak urung mandeg. Iya ya. Ke Rika kepri, Mbak? Mandarana reaksi apa ora, Mbak? Ayo, Pak. Nyuwun lagu nopo? Iya, mandarana reaksi apa ora? Aja sing ngelangel. Eh, nyanyi dewek bae lho rasa jeruk lagu lah. Eh ya mbok menawane kersa utawa kebelet kaya gue hari ora sih ya wong genang kanan kanan lagi ora kaya gue. Iya ya disending tuk setitik sing jenenge wong kepengin gue tune setitik apa nan kaya bakun lombok metangkrong di bunteli gue lombok ke tengah kiloan di Prapati mau kelalen maning diharap-harap turu lelet genahor. Lagune napa niki? Ibu nyuwun lagu napa Ibu? Lagu apa, mau wis nduk. Napa Ibu? Tembang kangen. Tembang kangen. Kangen kutan paupama. Mring sliramu. Kang tansah ngelah Pondok Tembang kangen Tiboni kena itu Wayongi Monggo sampean Cacek Geram piyangane Kangen kutan Pau pomo mong sliramu kang dadi telenging ati nang apa nduk lampune saru banget lampune yo ben jurnae kok yo lho masa nyanut disoroti kene pancene tembus pancene tembus ya ora rangkepan meneh oh suwenganku nunggu kowe madhep ngana tek petani meneng sliramu tansah tumane gedhe-gedhene sang leleda ngelingana nalika jaman ka bungku waraih lah kaya kue seliramu tansah leledha apa maning tresno lahir terus sing bati waya wengi langsung wis langsung wis ke wis lu gampang nae terus apa cikurang kan wis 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 lang lagune urung kaya oh lagune enak ae disorot lampu yo kerasa ae tak tresnani nek kuning
Ibu, ayah tembang kangen. Esi sore mas kita. Dapur. Matur nuwun, ajak lalen. Iya. Ajak lalen. Bapak Ibu sedaya ingkang tasih makuwono tani pamben bidajeng. Monggo sesarengan ngeningaken ing dalu niki tinggalkan yang lama. Marilah kita bergabung dengan yang baru. Perubahan inilah yang akan merubah Anda semuanya. Sini dong. Wah, perubahan zaman iku dene kaya kaya kaya. Wis berubah apa bocah gemen seneng gelem ora. Iya, lagunya apa dong sayang?
isinan satu. Luar biasa karena perubahan. Marilah kita tetap perubahan. Nah, ya. Mas, lagu ini ki, sing arep nyanyi ki, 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 ki. Oh adik. Iya. Putu Nerika pak. Hah? Putu Nerika. Putu Ngiringan. Oh Putu Ngiringan. Lagi sinang Ngiringan. Mas, nyebun lagu ini. Ayo, matur ngono. Ayo, matur. Kisinan satu. Kisinan Mas, lagunya kisinan satu. Kisinan satu. Terima kasih. Sendirian apa? Sendirian. Iya. Oh, bukannya gak bisa ya? Kalau biar muruh baik bagaimana? Saya tidak ngerti kalau yang muruh baik. Ya, dipejet. Ya, nanti kamu dalam-dalam ejet ya. Nanti kamu tangannya di dalam aja. Nyongger berbahasa gue angel. Thank you.
siji tok. Angger wis hidup iki gak bali, enggak usah ngetuku es ya. Iya. Maning apa ora? Mengkon semeno maning, malah ngakei. Pinter golek duit enggak usah ngusuk sekolah ya. Ayo nyanyi maning. Sekarep tuh masa mata kon aku, ha? Uwis ado tok, terima 30.000. Ya bisa ngerti mama terpun. Berarti berkah. Alhamdulillah. Perubahan. Luar biasa bok. Iya. Jan disini 3 juta. Mayan ngasih gue di sekolah. Jaluk tambah ring bapak. Jaluk tangga lobang. Giliran enduk. Jiro lu. Hah? Full artis. Oh ho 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 ho. Deneng ketone gasik temen yang urung apa kok? Oh, berarti ya nuwun sewu Pak Bu nggih. Nyong mau nang ngerti kawite gede tak wis keri. Dadi ora ngerti kira, tapi kepengine sing kaya kowe. Angger lungane keri kudu baline gisit. Mergane Pak menuman gisit. Bali keri mangkate keri ya berarti roman gisit. Kudune ana sing gisit ana sing keri. Nyuwun pangapunten ingkang kathah Bapak Ibu. Anggen kula dados pemandu saking Prawidyawati kalian kru RDS Musik Audio Sound wonten ing papan mriki Purwo Madiolan Wasono anggen kawula hangaturaken reroncening basa temtu kemawon kula nggih ngelenggono dhateng kekirangan lan kalepatan ing dalu niki ingkang tasih wonten kesempatan sedaya lepat kula sak koncor rombongan saguing lepatan nyuwun siaguing samudra pangsami hangajeng nedha asta kula dumateng lunturing pangapunten panjenengan sedaya ing wusana ngaturaken wilujeng dalu wilujeng perpisahan rahayu pinanggih wabillahi taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo nduk.